Hey
Faris besok masih di sini toh? Nggih, insyaallah ngaten. Alhamdulillah. Yo Iya. enek sing memperkenalkan anak anyaran. Lah iya, termasuk barang baru lho ning Barang kene, Kak. baru 17 tahun. Sik gadis. Iya, iki ngono nek ra kontrake kae wis suwe ngono maling yo. Lah iya. Wong enek sing suwe yo batalne barang yo enek lho, Mas. Pak Prapto kuwi nek mirsani YouTube wis dibiyaki kabeh penyanyi diseleksi. Ngono butahe. Golek sing tabrut ta. Lah iya ya kuwi engko kaya. Tabrutnya berat, tabrutnya. Enggak. Nggih, ya alhamdulillah ngene iki ngontrakake ya wis suwe, terus piyayine yo tepat waktu ya Tepat teko waktu. kabeh ya Teko Mas kabeh, ya. Dik. Sesuk wi lho mat mumet. Kok iso? Anak sing balekke barang. Hei, resikone borek mat. Sapa kowe, Kang? Mau senengane ngejope penyanyi sing balekke ya Mas ya. Iya iya iya. Karo 17 tahun ngene iki lho tertib. Aman. Aman. Hei. Heh. Enggak. Yo ben kok katresnane rasmaya menake ning lara sri one senadyan makasanira prateng lena lelabu Armada musiknya Indonesia. Ya ya ya. Iya. Lawan minat singgo. Ya udan Mas. Udan Jawa barokah. Gremes sithik ora dadi ngopo. Bakune engko kaya ngono ngopo lho. Nek? Mbah Nono kok. Lah nggih to Ora penak. gak kowe nak. Setelah maring dipadakne klambiku lho Mas. Lah iya. Ngene iki marai Nggih, pakemu. matur sembah nuwun berkah barokah. Nggih. Dik, Hah? nika ditimbali Mbah Haji Sujarwo nggih. Sik Nggih. dilurut terus stret. Aku ngerti sing Dalem nyetel. nggih, Kong. Nggih. Mbah Untung nggih. Napa? Napa ingkang dipun sesideman. Oh, kalih kula. Oke. Kula free. Free ongkir. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Oh nggih, Oi, sesideman mengke kok ya pas niku nggih free. Tenang. Free ongkir. Ongkir. Nggih katenggo mangke tembangipun Mbah Untung nggih. Sembah nuwun. Mbah Jono kok tenger-tenger wae. Mau begini?
Nya. Nya. Ngene ta maksudnya iki lho gedhi. Aduh, malah keri lho, Dik. Nggih. Tak telasne ya Mas Nggih, ya. katelasaken. Katresnan ning aliran loyo. Yo yo. Armada ke jan arep bar no iso maulek apik tenan. Garapane. Rokoknya diletakkan kakek, kita olahraga ben sehat, tolak encok pebulu. Oke. Ya ya.
Ngenteni ki sawi. Ayo. Yo. Yo. Armadamus. Iya. Kowe ngajak lala. Iya. La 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 la. Jono sampun kondor. Badhe sare besok mriki malih ndongani manten. Ben ora krinan. Nggih, sementing wae pun nyuwun pangestu. Wis ta. Mesti engko lancar ngantos benjing. Lah kowe arep dilewek emoh. Kowe menghindar kok. Dilewek ki apa ta? Alah beret. Marahe ning ngarepe wong akeh. Apa ta ki? Segeramu Mas Win. Nggih. Jan anu koordinator. Koordinator. IO. IO-nya yang di sini itu Mas Win nggih. Mbok pilih badhe ngersakne grup-grup ingkang pripun mawon apa penyanyi model pripun mawon saged lumantar Mas Win nggih. Mas Win niku sakmenika ngasta ugi teng Dinas Perhubungan Mbak Lia. Nggih. Kok perhubungan to? Lho iya, selain buka toko elektro servis Mas Win juga memegang di Dinas Perhubungan. Tegese tukang ngubungne apa-apa. Penyanyi ben dihubungne karo ngono. Ning beliau itu ya ikhlas. Heeh, wis bute kono ngono. Oh nggih, sendika dawuh Kong. Niku mengke pasti Mbak Pak. Janjane kowe ning Sogo ya. Arah
kene kene mas yo awak aku tunggu jos kowe anak tak SMS rambalos yen tak telepon masih semangat. tetep semangat toh ki nyatane lagu iki ya remenane Pak Prapto melu nyanyi iki mau Pak Prapto melu nyanyi lagu iki nduk kalau nyumbang lagu iki lagune ya iki lali janjine lah tak nyanyekke iki terus piye ora apa-apa nggih mangke saking kru mriki ditunggu siap masih mempersiapkan nggih mempersiapkan apa mas? Mempersiapkan ubur rampe abu rampe lan proses penghangatan karena mengandung molekul-molekul dan gelembung-gelembung yang diketuai sama Abah Sake. Abah Sake. Ya. Nunggu komando Abah Sake pokoknya. Yo saiki yo ngastone dinas penyuluhan kok, Dik. Loh, apa neh kuwi? Yo kanca-kanca ki delekne disuluhi kabeh. Sing ora penyut nyuluh kodhok nyuluh bekecot. Janjane kowe Mas sajak dukriyani Yo atiku sujan kencan karo wanita Alhamdulillah. Pak Aris. Disotek berani. Pariane ndong parian. Ora montore mabur delok ledek kok kluyar guyon. Ya mas, kita balik
Non? Serampat. Serampat. Oke, serampat share. Oke. Mulai panas. Iya toh. Monggo. Serampat Mas. Serampat Cici. Armada. Serampat jatuh. Monggo blandong. Rasanya kayak ngene, mbok tinggal blandong Mas. Sabune. Rino wengi sine mong sedih. Mergo dhewe kowe yo boleh sabar. Alah, blandong kayune jati Mas. Blandong kayune jati. Ditinggal blandong. Larani hati. Blandong kayune nangka Mas. Blandong kayune nangka. Ditinggal blandong. Larane dadah. Kaya kene rekasane tansah saka nyambut gawe keringat kopias keleweran mong kanggo nyukupi kebutuhanku landang kayune jati Mas landang kayune jati ditinggal landang larani hati
Ya. Nggih. Ngono to bahasane. Dalem. Bener apa ora? Bener. Yang mendawuhi. Mendawuhi apa? Niki biyayine kula niki lho. Sinten? Pak Sumaryono. Oh, siap Bos, nggih. Nggih leres to? Nggih. Nggih. Niku. Ngaten. Nggih. Matur sembah nuwun. Setiap hari diweani jolali sesuk. Jolali sesuk. Yo samar nek kowe lali. Ndek mau kurang 5 menit wis budal lurung padahal aku lho nyupiri Liam. Tenan kok. Sik parkir. Nggih, siap. Terus pitek kon ndi, Mas? Aja lali amale. Banono. Kon dari mana? Gerakan. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun kok. Arep madang sing Indonesia.
pripun masake? Pripun Kang Mas? Iya. ngopo? Mbak enten apa masake? Oh, Oke. bar niki apa kira-kira Mas? Nggih. Bar iki gelo. Oh iya, pemuda. Oh, lagune gelo. Oh. Aku niku pemuda berbudaya kok. Sing pentingnya orang biasanya pemuda lagune apa Mas? Mau minta gala-gala enggak? Iki kanca-kanca bodo semayan yen pemuda iku arep nyanyi campur sari. Oh ngono, Mas aja dipleroki barang ya enek mau. Mas juga arep nyanyi gondal gandul. Ya kuwi pokoke. Mangga. Ojo lali bawalemu. Yo. Yuk. Iya no komplit. Arep dienggo bahan. Nggo koleksi. Mula gerakmu sing rada agresif dik ngomong di video. Lah iya no aku mau pas ngene-ngene mau nganu. Gila ngono. Iya. Jan aku kok ya apa ngono iso. Lho. Kaya ngene lakonku. Musiknya Indonesia
to, Dik? Moro-moro dilewek. Ora. Kak ya. Tukang lewek sudah bubuk. Miring, Mas, miring. Miring. Kira kudu ngene. Wong wis mulai. Blangkone miring. Oh, gak apa-apa, Dik. Iki ora mung blangkone tok, Dik. Lah apa? Uteke yo melu miring. Tak kon ngencengne ngene garise kene lah kok kono ke ya bengkong dadi ya bengkong. Lah iya kuwi lho kowe ya roh dhewe no wisan kon. Kaya apa piye? Piye Mas Johan? Kok iso teko pangku, Mbak? Sampean yo pengen ngene. Oh gak? Oh iya. Oh Lia senengane yo ngono kuwi yo an karone yo an. Lia butahe senengane anu pira 40 mengisor. Nah aku 70 munggah. Iya. Padune tuwae gampang hapusane. Monggo. Kaya ngene lelakonku. Katur ingkang mundhut mugi dados sakarna ing penggalih. Syukur derek nyanyi mriki. Om. Mengaten. Monggo Pak To. Suwindu suwe lawase lebokin Dik, lebokin. Lebokin. Sing dikarepne ngono kuwi ndang. Semumet gak lagu ke. Angger ngono blangkonmu kok miring kok, Mas? Kok tak walik sih kok. Aja semak langkong bagus tresnaku kira bakal layu ora suwe aku balik bisa sumening ana ing sisih kanca-kanca sinambi lenggan monggo yang kepareng bekal
bebujanku ati susah mong kangen sliramu Oke, Bang. Nggih, mboten lali kula nek dhuwit. Entek dulu. Aja sebab langkah tresnaku ira tekan ora suwe aku bali bisa semanding Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan Nora moka yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita borong Tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu Prabu Pengging Damarmaya aku duwe ati sakti Pandawasa
prajurit